Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Dayet kita ya lah. Kesel bos. Ini wis teko situs Banyu Panguripan. Banyune le. Banyune kok jero watu. Guys. Lan ya. Hati lo. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Raup. Bismillahirrahmanirrahim. Malah lagi ke pakai wong nang kene kayak bunyi nang kene iki niat sing apik no situs budaya. Ayo, ayo, ayo. Titik terakhir. Kembangnya api ya, dengan tandurannya wong ya. Situs Candra Geni sudah sampai di tempat. Kamu mau nyoteng nggih? Iki. Eh, nyuwun kesehatane. Duh Gusti, kula kula namung nyambel video niki. Piye? Ki. Asline. Tindure enak apa? Asline kudu critane tenan orane. Cek nek kraton, teman kan sik. Guru kan lemah ya. Pendem. Di dalam ini pintu masuk ya. Lah wong akriolog enek sing rene, Den. Wong akriolog. Wong kok pemerintahan kan. Wah, jane iki ngetok iku sapa dong. Ngono iki. Wis ora bapak tawaken kok. Kok apa ngono iki, Den. Malah. Tandur aku repek. Ndi? Kurma iki, Den. Napa iki? Kurma iki. Nek antine iki yo ora ketemu karo iki. Piye? Ayo. Nang kene iki. Asline loro. Deh. Nek kok iso dicolok kok kuat sing nolong. Anjuk. Oh, anjuk kan. Nek nang ndang. Tapi buku-buku yang kita mati ya. Iya. Mati ini juga tuh ini tuh. Iya. Papan. Tonton tulis. Eh, perjalanan hampir 20 20 menit. Ya sing wani to, Ki. Aku mbocak ning kene ya ora wani. Ora. Ora wani aku.
Tenang. Wis apa ngono. Yo Mas Dik, nek ngono aku gak wani deh. Nggih, kono dianu terus dudu iki ne. Malah nemen. Iya. Numpak anu numpuk ngono toh. Nggih toh. Kuburan yang gini gitu. Tapi rong enek dalane. Dalane iki tekune kene. Iki dalane rono ya. Iki kita kira-kira terus seduduk ya. Enggak. Dudu dalane ya sekali gede kono kok. Asli dalane seduduk mbiyen kono kuwi mbiyen. Malah. Heeh. Lha iki kene ning ndi iki? Jam enten ya spa makane. Lha iki kali kita kira-kira terus. Iki kulane seduduk. Iki wis ning kulane? Iya. Oke, guys.